Nggih mangke diaturi Bapak Ibu, diaturi tenang mawon. Iya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine kasati eleng, wis wancine wajib sholat dadi alimang waktu kanthi istiqomah luwih sempurna luhur lan asar salat sayane nyadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe aja sembrono sabar lan tawakal sing kuasa yen kepareng besok munggah swarga illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine kasati eleng, wis wancine sholat dadi alimbang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah luwih sempurna luhur lan asar salat sayane nyadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe aja sembrono
kepareng besok munggah sampun katuraken pepeleh nggih kok saking Bapak men diaturi nggih matur suwun bae wis muga-muga